Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إنكم قبل قرمتي بأرنم روكركم لنبكي تأمير مسجد الإسلام Bapak-bapak Ibu Bistoyo Jamaah Ketarjian PLN Kulogakung ingkan dimulakan dari Allah SWT. Alhamdulillah indah dan puniko kita kasih dibangi kali Allah SWT nikmat ingkan arubi Islam dan iman, nikmat ingkan arubi kesehatan dan kesempatan sehingga kita kasih sakit melampaui kewajiban kita ingin menikah sholat Jumat dan kita susul sabat dan wibun sholat Jumat kelawan ngaji sarang-sarang sing enten kaitane kelawan tarjian. Selawat dan salam mugi-mugi tetap kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarganipun, sahabatipun lan sedaya tiyang ingkang anderek sunnahipun sampai dinten kiamat. Bapak dan Ibu sedaya jemaah ingkang dimulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Sakniki kita pun mlebet wulan utawi sasi sing diwastani sasi Nova. Rajab kuwi. Pun tanggal pinten? Tanggal 5 Rajab. Rajab niku wulan sing mulya napa mboten mulya, Pak? Rejab niku termasuk salah setunggalipun wulan sing klebet Asyhurul Haram atau Asyhurul Qurum, wulan-wulan haram. Allah Subhanahu wa taala dawuh inna iddatasyhuri indallahi 12 syahrun. Inna iddatasyhuri sak temene wilangan pira-pira wulan indallahi mugi Allah iku 12 syahrun, enek 12 wulan. Dados taun Qomariyah sing dados apa taun Islam lan ugi taun apa Syamsiyah niku sedaya jumlah wulan ing dalam setahun niku enten pinten, Pak? 12 wulan. Niku pun ditetepake kali Allah Subhanahu wa taala fi kitabillah. Dadi nalika Allah Subhanahu wa taala nalika badhe nyiptakake langit lan bumi niku Allah Subhanahu wa taala wis netepake bilih jumlah bulan niku enek 12 bulan. Fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh. Ing dalam dino Allah Subhanahu wa taala nitahake pira-pira langit lan bumi. Minha arba'atul hurum. Terus utawi dawuh Gusti Allah. Minha saking bulan-bulan haram niku arba'atul hurum. Enek patang bulan sing diwastani bulan-bulan apa? Haram. Mengki kita bahas. Maksudnya minha arba'atul hurum niku napa? Soale Al-Qur'an niku nalika jelasake sesuatu niku biasane tasih ijmali. Tasih napa, Pak? Ijmali utawa global. Oleh sebab niku mengke kita butuh hadis sewatus kita saged memahami apa sing dikersake kali Al-Qur'an nalika Allah Subhanahu wa taala dawuh minha arba'atun hurum. Berarti 12 wulan enek patang bulan sing disebut bulan-bulan apa? Haram. Berarti nak rolas
sing papat niku wulan haram, sing sakliyane papat berarti enten pinten, Pak? Enek wolu niku sing boten wulan-wulan haram. Dzalika dinul qayyim. Terus Gusti Allah niku sing disebut agama sing jejeg. Fala tadlimu monggo aja nganyoyo sapa sira kabeh fihinna ing dalem wulan-wulan haram niku anfusakum ing awak-awak sira kabeh. Nah menawi kita tingali Bapak lan Ibu ingkang dimuliakaken dening Allah, teng ayat niku Allah Subhanahu wa taala jelasake bilih wilangan pira-pira wulan mugi Gusti Allah niku enek 12 wulan. Niku pun ditetapake kali Gusti Allah ing dalam dino Gusti Allah Subhanahu wa taala nitahake pira-pira langit lan bumi. Saking 12 wulan niku enek 4 wulan sing diwastani wulan haram. Kenapa kok diwastani wulan haram, Pak? Haram niku artosipun apa? Mulia. Haram nggih, haram berarti enek sing kudu dihindari atau dilarang. Soale innal araba kana tu'azzimu hadis syuhur. Mergo wong-wong Arab riyen niku padha ngagungake napa wulan haram. Wa tuharrimu fiha al-kitam. Lan wong-wong Arab nggih ngaramake perang. Berarti nak wulan haram, wulan iki dianggap mulya. Mergo wulan iki mulya, Pak. Ta wulan sing napa? Sing wong Jawa nyebut napa, Pak? Sing angker. Artosipun napa? Mboten kenging di damel perang. Boten kenging kita mendolimi awak kita piyambak utawa mendolimi wong liya. Oleh sebab niku pateng wulan iki disebut wulan-wulan apa? Haram. Napa ki mawon, Pak? Mergo Al-Qur'an nalika jelasake babakan iku biasane tasih ijmali, Pak. Ijmali niku napa tasih global. Allah Subhanahu wa taala misale dawuh wa aqimus shalah wa aqimul lan jumenengono. Sapa sira kabeh as-shalata ing salat. Apa Gusti Allah jelasno tata cara salat, Pak? Saking takbir tumeka salam. Jenengan menawi ningali Quran mawon, apa jenengan saged nglampahi salat, Pak? Mboten. Padahal enek perintah wa aqimu as-shalah. Oleh sebab niku nalika kita badhe memahami Quran kedah ningali hadis utawa sunnah. Oleh sebab niku nabi niku disebut apa, Pak? Mubayyinul Quran atau mufassirul Quran. Wong sing jelasake Quran utawa sing nafsiri Quran. Oleh sebab niku hadis niku dados bayanul Quran. Dados napa? Penjelas Al-Quran. Nah nanti kalau kita ingin ngertos, Pak, Allah Subhanahu wa taala dewau dawuh minha arba'atul hurum, enek 4 wulan sing disebut wulan haram. Niku penjelasannya wonten teng hadis muttafaqun alaih, hadis sing diriwayatake kalih Imam Al-Bukhari lan Imam Muslim sanging sahabat Abi Bakrah ani Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala as-sanatu 12 syahrun. Terus si Kanjeng Nabi ing dalam setahun niku enek napa? 12 wulan. Minha arba'atun hurum. Saking 12 wulan niku enek 4 wulan sing disebut wulan napa? Haram. Thalathun mutawaliyatun. 4 wulan saking wulan haram niku enek 3 wulan sing mutawaliyatun, nuli-nuli. Artinya napa, Pak? Berurutan. Napa ki mawon? Nomor setunggal. Dzul Qa'dah. Nomor kalih Dzul Hijjah. Nomor 3 Al Muharram. Niki sing napa berurut-urutan. Terus wa Rajab niki sing nyele dhewe, Pak. Artosipun napa? Ijen mboten berurutan kalih 3 wulan sak derengipun. Berarti kesimpulane wulan haram niku napa ki mawon? Nomor setunggal Dzul Qa'dah, wulan sing kaping pinten, Pak? Kaping 11.
Terus Dzulhijjah bulan sing kaping 12 Muharram. Wong Jawa nyebut bulan apa, Pak? Suro. Suro. Bulan apa? Muharram utawa bulan pertama teng tahun koma riyah. Niki urut-urutan, Pak. Dzulqa'dah niki wong persiapan nglampahi ibadah napa, Pak? Haji. Dzulhijjah sasi besar. Wong persiapan apa? Nglakoni ibadah, wong nglakoni ibadah haji. Soale manasik haji niku dilampahi teng bulan apa, Pak? Dzulhijjah. Sing boten nglampahi ibadah haji mengke nglakoni napa salat Idul Adha terus nyembelih korban tanggal 9 nih nglakoni poso Arafah. Nah Muharram berarti wong-wong sing budal haji riyen, Pak, niku padha mulih. Soale kaji dibiyen tumpakane napa, Pak? Unta. Mungkin yo napa kapal. Niku perjalanane seradi A, seradi suwe. Terus Rajab. Rajab niki kan bulan sing pinten, Pak? Bulan kaping pinten, Bu? Rajab niku. 6. Jenengan napa, Bu, jawabane? 6 itu 8 9 atau 10. Ngitunge kok napa Ramadan? Poso niku wulan napa, Pak? Wulan kaping pinten? 9. Ramadan niku wulan kaping 9. Sak dereng Ramadan Sakban. Wong Jawa nyebut sasi ruwah. Ruwah niku sanging arwah. Mergo Islam teng Indonesia niki didominasi kali Islam Hadramaut, Pak. Nak teng Hadramaut mergo madzhab Syafi'i terus tengah Sufi. Berarti nak sasi Sak, sasi Sakban niku wong padha kirim donga niku. Oleh sebab niku disebut apa? Ruwah. Padha kirim arwah. Nabi nak teng Muhammadiyah mboten nangsal iki. Terus akhirnya Sakban napa? Rajab. Berarti Rajab wulan Ramadan 9, Ruwah utawa Sakban 8, berarti Rajab wulan kaping 7. Nah, Rajab wulan kaping 7, Pak. Berarti wong Islam wis suwe ninggalno Baitullah, wis suwe ninggalno napa Ka'bah. Iki berarti napa sasi supados wong Islam iling maneh piye isone napa ngunjungi Ka'bah utawa nak kita bahasane piye isone napa, Pak, budal kaji. Meskipun saat ini budal kaji seradi angel, Pak. Daftare nungguni suwe biaya haji muda larang, Pak, ya. Nah niku malah repot maneh. Dek piye napa kesel ngen teni giliran. Saiki kesel loro, Pak. Ya kesel ngenteni giliran, kesel duweke. Wis mbuh ngono pemerintah wis. Wis napa, Pak? Kok kaji malah dilarang, no? Aja, Pak, kroku. Oke. Berarti saat ini napa bulan Rajab. Rajab niku maknane napa? Rajab niku maknane tarjib. Tarjib niku maksane ta'zim. Artosipun bulan sing diagungno. Dek biyen bangsa Arab nalika bulan Rajab niku nggih mbleh-mbleh, Pak. Sesembelian teng bulan Rajab niku diwastani atirah. Atirah niku napa? Kewan sing dibleh nalika bulan Rajab. Nalika Islam teko, Pak, budaya sing kados niku mboten dilarang, Pak, tapi diislamisasikan. Artosipun wulan Rajab tetep dianggep wulan-wulan haram utawa salah sijine saking wulan-wulan haram. Terus sembelian kewane diganti mboten dilampahi teng wulan Rajab tapi dilampahi teng wulan apa? Dzulhijjah tanggal 10 utawa ayyamut tasyrik. Napa dina-dina tas tanggal 11, 12, lan 13 kita napa dikengken nonton di sunano beleh kurban niku nalika Islam napa teko. Bapak lan ibu sedaya ingkang dimuliakaken dening Allah,
Lah menawi kita tingali teng Recep Pak niku. Recep niku mergo wulan sing mulya. Salah setunggale wulan-wulan haram. Enten amalan-amalan sing biasane dilakoni teng wulan Recep. Napa kemawon, Pak? Napa kemawon, Bu? Recepan niku jelas ya. Recepan terus napa kemawon, Pak? Enek sing nglampahi poso Recep. Terus napa kemawon, Pak? Salat Recep. Jenengan nglampahi salat Recep napa mboten? Berarti amalan-amalan sasi Recep niku enek sing bangsa salat, enek sing bangsa poso. Mengke kita bahas. Kita wiwiti sing pertama amalan salat. Teng wulan Recep niku enek salat sing diwastani salatu Rajab atau salat Recep. Utawi jeneng liyane salat Recep niku diwastani salatu Rawaib. Salat napa, Pak? Rawaib. Jenengan pun nglampahi napa dereng? Ta nembe krungu, Pak. Enek salat Recep atau salat Rawaib. Pengen ngelampahi apa mboten, Pak? Rawaib niku keinginan-keinginan, Pak. Nah, jenengan duwe di hajat, jenengan nglakoni salat rawaib. Kowe hajate napa? Terkabul. Pengen nglakoni apa mboten, Pak? Tau mboten. Nah, salat rawaib niku salat sing dilakoni teng malam Jumat pertama saking bulan Rajab. Sakniki mun tanggal 5 mau berarti. Empun kliwat nggih, Pak. Malam Jumat pertama berarti dek bengi. Ya, berarti jenengan waktune empun kliwat, Pak. Dek bengi napa? Kemis malam Jumat niku nglakoni salat rawaib sing jumlah rakaate 12 rakaat ya akeh, Pak, 12 rakaat koyo salat raweh 11 kan salat rawaib malah 12 berarti napa ditambahi sak rakaat mah maneh. Salat rawaib niku disebuti salat rawaib niku pun disebutake kali Al Imam Al Ghazali kali sinten Imam Ghazali teng kitabe sing disebut napa Ihya Ulumuddin. Ini kitab sing populer, Pak, yang pun diterjemah teng bahasa Indonesia, bahasa Jawa. Sampai wong sing gak iso maca kitab kuning biring yo ora. Enek kitab sing jenenge Ihya Ulumuddin. Saking napa populere. Imam Ghazali nyebutake wonten setunggal hadis. Ruwiya bi isnadin an Rasulillah. Enek setunggal hadis sing diriwayatake saking Rasulullah. Dawe teng hadis sing disebutake niku terus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh ma min ahadin yasumu awwala khamis min Rajab. Ora enek wong sing nglakoni poso Kemis sing sepindah atau sing pertama saking bulan Rajab. Berarti nak wong sing pengin nglakoni salat rawaib, Pak, sing luweh apik napa poso sen poso dina Kemis. Kemis pertama saking bulan Rajab iku. Nak poso Kemis e nek dasare, Pak. Tapi nak poso Kemis mergo apik nglakoni salat rawaib ya mengke kita tingali. Niki dasare kuat napa mboten. Sing jelas nak wong pengin nglakoni salat rawaib dina sen Kemis e napa lakoni po poso. Dewe iki jenengan poso, Pak? Tebu. Mboten. Pantesan ya mboten salat. Tsumma yusolli bainal isya wal akamah. Terus nak wong niku pun nglakoni poso dina Kamis sak badane maghrib antarane maghrib lan isya. Wong niku salat. Sing salate
Ithna asyara rokatan, sejumlahi rolas rokat. Yafsilu baina rokataini bitaslimatin, sing sholat rolas rokaat niku dipisah saben-saben rong rokaat kelawan setunggal salam. Berarti rolas rokaat dilakoni rong rokaat salam, rong rokaat salam. Enten pinten pak? Enten 6 salam. Terus wong niku yakro fi kulli rakaatin bi Fatihatil Kitab marotan. Wong niku nalika nglampahi salat rawaib sing jumlahe 12 rakaat saben-saben rakaat niku maca Al Fatihah. Kados sedaya salat, Pak. Berarti sedaya salat kudu enek waosan Al Fatihah. Soale nek salat mboten enten waosan Al Fatihah niku mboten sah. Soalnya Nabi Dawud la sholatan lima lam yakro bi Fatihatil Kitab, gak sah sholatnya wong sing boten maos Al Fatihah. Nah sholat rawaib ini kados niku, berarti saben-saben rokaat maos Al Fatihah. Thumma yakro inna anzalnahu fi lailatul qadri thalatha marrat. Terus wong niku maos inna anzalnahu fi lailatul qadr telung am banan. Berarti Al-Fatihah sabadane Al-Fatihah maos inna anzalnahu. Sing diwaos ping pinten, Pak? Ping 3. Summa yaqra qul huwallahu ahad itsnatai asyrata marotan. Terus wong niku maos qul hu ping 12. Berarti saben rakaate sing diwaos napa Al-Fatihah sabadane Al-Fatihah enek surat loro. Nomor setunggal napa? Inna anzalnahu fi lailatul qadr jumlahe ping 3. Al-Ikhlas qul huwallahu ahad ping pinten, Pak? 12. Kuat apa mboten, Pak, niku? Ha. Kuat, Pak. Suwe napa mboten niku? Suwe saben-saben rakaat maos Al-Fatihah terus inna anzalnahu ping 3 Al-Ikhlas qul huwallahu ahad ping 12. Fa idza faragha min salatihi salli atau shalla alayya. Terus Nabi nalika wong niku pun rampung sanging salat dingengen mau selawat ing atase Nabi. Wa yaqul unene selawate terus bunyi Allahumma sholli 'ala nabiyil ummi wa 'ala alihi. Niki waosane napa? Selawat. Berarti jenengan nglakoni 12 rakaat sing sak rakaat saben-saben rakaat napa, Pak? Maos Al-Fatihah, inna anzalnahu ping 3, terus Al-Ikhlas ping 12. Niki jenengan lakoni sampai 12 rakaat. Nalika pun jenengan mantun terus selesai rolas rokaat, Pak, jenengan mau sholawat yang atasnya kanjeng Nabi. Sing mau sani sholawat disebuti Allahumma sholli ala nabiyil ummiyi wa ala alih. Niku jenengan apa? Waos ping pinten? Sabina marotan ping pitung puluh. Thumma yasjud wa yakul fi sujudi subuhun kudus Rabbul malaikati wa rusab ina marotan. Terus wong niku napa? Sujud. Nalika sujud maus napa, Pak? Subuhun kudus Rabbul malaikati wa ruh diwaos ping sabina marotan ping 70. Is kuat napa mboten, Pak? Sujud sakmono suwene, Pak. Subuhun kudus Rabbul malaikati wa ruh. Thumma yarfa' ra'sahu. Terus wong niku napa, Pak? Bangkit saking sujud. Berarti napa lungguh ing antarane sujud lo. Terus maos napa? Rabbighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal aliyyul 'azhim niku. Rabbighfir warham wa tajawaz amma ta'lam innaka antal aliyyul Allah menikun jenengan waos sab'i nama rotan ping pitung puluh. Kuat nama betul, Mbak? Lumayan.
al-awwal. Terus wong niku napa? Sujud kaya sujude sing pertama, terus maos donga subuhun kudus rabbul malaikati waru nggih sab'ina mahrotan. Ping 70. Summa yas'alu hajatahu fi sujudi fa innaha tukdo. Terus jenengan nyuwun hajatin jenengan pak tebu. Nah ini kan jenengan sujud sing kaping pin du fa inna tukdo. Maka sing jenengan suwun niku bakal diijabahi. Pinjuk apa pak? Rezeki lancar. Apa mana pak? Bojo loro ini seneni ibune. Terus ibune ya donga pak, muga-muga gak kabul ya. Semoga sing jenengan apa suwun niku bakal di ijabahi. Niku sing diwasani napa pak? Salat rajab ke salat rawaib. Tapi masalah niku pak, waktune wis lewat pak. Satrae dek bengi. Ya salah jenengan ngaji ini saiki kok. Kayak ngapa kok mboten dek inggi. Kok iso lah ngelakoni. Tapi senajan jenengan ngertos pak, ini sholat rawaib. Tapi sholatnya yang ngesel ngomong pak niku. Kuat atau ngomong mboten niku. Ya tetep cek. Napa pak abut mergawe pak ya. Macul sedina ya kesel pak. Masuk sholat rolas rokat koyok niku kok mboten ku kuat. Niku sholat rawaib sing disebutake kali Imam Ghazali teng kitab Ihya Ulumuddin. Ananging pak, apa sholat niku wonten dasare pak? Wonten dasare napa? Mboten. Nak wonten dasare hadis niku sahih hasan to dhaif. Nisbat niku pak teng kitab Fathul Mu'in. Ihya Ulumuddin niku kitab fikih nggih fikih Syafi'i, Pak. Artosipun Imam Ghazali niku madhabe napa? Syafi'i. Terus Fathul Mu'in. Fathul Mu'in niku nggih kitab fikih madhab Syafi'i. Niki kitab sing sering dikaji teng pondok-pondok pesantren tradisional, Pak. Teng Indonesia ya kitab fikih ya Fathul Mu'in sing ditulis oleh Syekh Zainuddin Al Malibari. Asline wong India, Pak. Saking Malibar. Malibar itu napa India Selatan, Pak. Tapi kitab ini populer teng Indonesia. Nah, teng kitab Fathul Mu'in, Pak, dijelasake. Amma sholatul ma'rufatu, amma anapun as-sholatu utawi sholat al-ma'rufatu kang den kinawarui. Maksudnya sholat yang sudah terkenal. Lailatul ghaib ing dalem bengi rogoib to malam rogoib. Rogoib itu malam apa pak? Jumat pertama saking bulan Rajab. Terus si pengarang kita Fathul Mu'in pak, fabid atun monggo sholat niku bid'ah kobi hatun sing ino to sing celah. Berarti ini mboten bid'ah hasanah pak. Bid'ah kobi hat berarti bid'ah sayi'ah atau bid'ah sing apa pak? Dholalah bid'ah sing sesat kok, banter tenan lah. Wa ahadithuha maudhu'ah. Ini kenapa kok di bid'ah no? Soalnya nak mungguin Fathul Syafi'i bid'ah ini mboten sedaya bid'ah pak. Senajan nak teng Muhammadiyah jenenge bid'ah ini mboten babakan jelas babakan agama sedaya bid'ah ini sesat. Tapi nak teng Madzhab Syafi'i pak, atau teng fikih Syafi'i bid'ah niku enek bid'ah hasanah, enek bid'ah dolalah atau sayyi'ah pak. Berarti nak bid'ah hasanah, bid'ah sing apik, wong lakoni bid'ah oleh ganjaran. Mungguwe sebagian ulama Syafi'iyah. Nak bid'ah dolalah atau bid'ah sayyi'ah berarti nak nglakoni ke dosa. Menjadi pengarang kita Fathul Mu'in bid'ah napa pak? Babit atun kobihatun bid'ah sing hina atau sing keji. Artosipun boten bid'ah hasanah. Kenging apa? Wa ahadithuha maudhu'ah. Mergo hadis-hadis sing jelasake salat rawaib niku hadis maudhu'ah. Hadis maudhu'ah niku napa Pak? Hadis maudhu'. Hadis palsu.
Nah hadis yang disebut hadis palsu pak, apa niku dawuh Nabi? Dawuh Nabi napa mboten pak? Mboten. Nak dhaif niku iso uga dawuh Nabi, anange ngopo? Prawine mboten terpercaya. Tapi nak hadis maudhu pak, palsu ya. Berarti jelas mboten dawuh Nabi. Enak hadis sing disandarno teng Nabi tapi mboten enten riwayate sing jelas. Niku namung napa pak? Gawean. Atau bahasane saniki hoax pak. Berita sing mboten jelas. Mau gawe ngasal wae. Oleh sebab niku sholat rawaib niku dibid'ahkan kali pengarang kitab Fathul Mu'in. Teng kitab napa pak? Fathul Mu'in. Senajan sholat niku disebutake kali Imam Ghazali teng kitab Ihya Ulumuddin. Terus pak, pengarang kitab Fathul Mu'in Syekh Zainuddin Al-Malibari teng bukune atau teng kitabe kitab niki nggih populer pak teng Indonesia. Jenenge Irsyadul Ibad. Jenengan nate krungu napa mboten pak? Nate mireng nggih, biasane teng radio nggih enek kiai sing maos napa Irsyadul Ibad. Teng mriku dijelasake pak. Wa minal bid'ati al-madmumati allati ya'sam fa'iruha. Di antarané bid'ah sing tercela sing kelakonane niku napa pak? Kedusan. Soale nek bid'ah niku disebut bid'ah tercela mboten bid'ah hasanah. Berarti sing nglakoni napa? Dosa. Kedusan. Wa yajibu lan wajib ala wulatil amri ing atase wong sing duweni kekuasaan, pak. Apa man ofa iliha mencegah pelakune atau pelaku napa bid'ah-bid'ah sing tercela. Teng mriku dijelasake napa salatul rawaib, salat rawaib. Berarti mungguhe pengarang kitab Fathul Mu'in tapi teng kitabe napa Pak Irsyadul Ibad nek enek wong nglakoni salat rawaib niku wong sing lakoni mboten oleh ganjaran tapi malah kedusan. Sing nomor kalih napa Pak? Wong sing duweni kekuasaan otoritas Pak. Niku dikengken nglarang wong sing nglakoni. Misale teng Masjid Al-Islah niki. Kok ana wong nglakoni salat rawaib tak mire oleh nglarang wis gak usah salat rawaib teng masjid. Utawa sing anak apa muda kokam kok ana wong salat rawaib bujaroe. Piye Mas? Karena pemilik otoritas niku mungguhe pendapatnya sinten Syekh Zainuddin Malibari teng kitab Irsyadul Ibad. Berarti kesimpulane Pak, salat rawaib meskipun niku nggih tasih dilakoni Pak teng sebagian pengikut sufi. Anangin mau mboten sedaya ulama syafi'iyah sepakat tentang napa Pak? Kehujahan atau kekuatan dalil masalah sholat rawaib. Di antara kita ketemuin tentang Pak. Mboten teng Fathul Ma'mun tapi teng Irsyadul Ibad lan Imam An-Nawawi. Niku ulama madzhab Syafi'i sing paling terkenal Pak. Niku nggih napa menganggap sholat rawaib niku hadis sing maudhu'un batilun. Hadis palsu, hadis sing batil. Artosipun mboten kenging diamal no. Niki masalah napa sholat rawaib. Jelas nggih? Nah, jelas Pak. Enake ngertos niku kados niku Pak. Ping nglakoni yo angel ya. 12 rakaat. Terus napa Pak? Saben rakaat maca Al-Fatihah inang zalau ping 3 puluh ping 12 yo kesel Pak. Terus sujude mung suwe. Subuh kudus rabbul malaikati waruh ping 70. Yes, pokoknya kesel, memang kesel. Yo gak sah dilakoni. Terus napa? Ternyata hadisnya yo maudhu topal su. Niku masalah sholat rawaib. Nah sak niki Pak. Selain sholat teng wulan Rajab niku nggih enten amalan
poso. Poso napa? Rejep. Poso rejep kawitane kapan, Pak? Pun nglampahi, Pak. Ya kok tak kok salat ro gaib yo dereng. Poso poso rejep yo dereng. Nah, teng masyarakat kan poso rejep niku fadilah kuat, Pak. Biasanya sampai pinten dinten niku. Mboten ana sing ngajak jenengan poso, Pak. Yang paling Muhammadiyah kabeh ya tanggone. Iya, Pak. Kok gak ana sing ngajak poso. Enak poso Rejab, Pak. Biasanya nak teng masyarakat sampai 10 dino. Cuma macam-macam, Pak, niku amalane. Napa niku wonten hadis e? Wonten, Pak. Enek hadis e. Hadis e diriwayatake kali Imam At-Tabrani, kali Imam sinten? Tabrani. Terus e Rasulullah dawuh. Dawuh itu sepundi? Man soma yauman min Rajab faka'annama soma sanatan. Man soma yauman min Rajab, sapa wonge sing gelem poso sedina saking wulan Rajab, faka'annama soma sanatan, kaya dene wong niku napa poso setaun. Berarti poso setunggal dinten mawon, Pak, teng wulan Rajab niku kaya jenengan nglampahi poso setahun. Kuat, Pak, nglampahi poso setahun. Kuat apa mboten? Jelas gak kuat. Penak tenan, Pak. Padahal nalika kita nglakoni poso napa, Pak? Ramadan. Terus ditambah 6 dino saking bulan Syawal. Terus ya Rasulullah napa? Man soma Ramadan thumma atba'ahu sitan min Syawal kana kasiyami dahri. Sapa wonge sing poso Ramadan terus diikuti 6 dina saking wulan Syawal niku kana kasiyami dahri, kaya wong sing lakoni poso setahun. Lha kok iso, Pak? Ramadan niku pinten dinten, Pak? 30 dino. Terus Allah dawuh napa? Wal hasanatu bi asri amthaliha. Jenenge barang apik niku mesti napa ditikelno 10 kali napa tikelan. Berarti nak ene 30 dino kali 10, Pak, dados pinten? 300. Terus 6 dino saking wulan Syawal, 6 ping 10 pinten, Pak? Swidak. Berarti 300 swidak pas setahun. Niku wong lakoni napa? Poso. Napa? Ramadan plus 6 Syawal. Niku kana kasiyami dahri. Tapi, Pak, ganjarane poso Rejab niku luweh gedhe. Jenengan poso sedina mawon niku kaya poso setahun. Man soma yauman min Rajab faka'annama soma napa? Sanatan. Wong sing gelem poso sedina sanging wulan Rajab kaya dene poso setahun. Wa man shoma minhu sab'ata ayyam. Sapa wonge sing gelem napa poso 7 dina ghuliqat anhu abwaabu jahannam. Mongko pintu-pintu neraka jahannam bakal ditutup. Pokoke nek jenengan gelem nglakoni poso 7 dina, Pak, saking wulan Rajab, jenengan wis gak ana gambaran dados napa penghuni neraka. Soale pintu neraka wis dikunci, Pak. Masa wis dikunci ditutup jenengan sik pengen goleki kunci neraka, Pak. Nah, aja digoleki, Pak, kunci neraka gak sah digoleki. Wis ditutup ya beneran to. Napi nak kunci surga jenengan goleki angsal. Wa man soma tamani ayyam, sapa wonge sing poso 8 dino futihat lahu abwaabul jannah atsamaniyah. Sapa wonge sing gelem poso 8 dino saking wulan Rajab mongko lawang-lawange surga sing jumlahe 8 niku bakal di
buka. Sambambane Pak, jenengan milih pintu napa Pak? Wong sing seneng poso, pintune napa Pak? Babu Royan, lawang Royan. Dan jenengan milih lawang sing putih Pak? Lawang ngarep lawang guli. Jenengan terserah. Tapi lawang surga jelas enak ya Pak. Makanya napa kudu jenengan golek ikun sini. Tapi nak lawang neraka gak usah digoleki. Berarti nak jenengan pitung dino gelem poso pitung dino bulan Rajab, pintu neraka di tutup. Nak wolung dino pintu surga di buka. Wa man shoma asyra ayyam, sapa wong sing gelem poso bulan Rajab 10 dino. Lam yas'alillaha syai'an lam yas'al mukora nyuwun sapa wong Allah ing Allah syai'an ing suwiji-wiji illa ato kejaba Allah bakal nguwei. Dan ini penting Pak, jenengan sing jenengan kersake napa? Pengin dunya. Pengin wayah, pengin napa malah Pak? Terserah jenengan. Niku napa illa ato kejaba bakal di wai kali Gusti Allah, tapi mau kudu poso 10 dino. Wa man shoma khamsa asyara yawman, sapa wonge sing nglakoni poso 15 dino, nadahu munadin fis sama qad ghufira laka ma madha. Wonge sing sapa wonge sing gelem nglakoni poso 15 dino, monggo malaikat teng langit bakal-bakal apa? Ngundang pilih wong niki dosane wis disepuro. Wa man zadahu zadahu Allah, sapa wonge sing nambah poso mongko ganjaran ya bakal ditekelake kali Gusti Allah. Ananging hadis ini nggih Pak, dawuhe ulama nggih madzhab Syafi'i jenenge Syekh Al-Jufri Al-Hadrami teng kitabe no Syarah Umdatus Salik wa Uddatun Nasik. Niki nggih madzhab Syafi'i Pak. Terusin apa? Lakinnal ahadis kullaha dhaifah, ananging hadis-hadis sing jelasake babakan fadilai poso Rajab niku sedaya hadis sedo if boten nenten sing sahih utawi hasan. Oleh sebab niku Pak, berarti napa kesimpulannya Pak? Poso Rajab dalile secara khusus niku mboten wonten. Misale sapa wong sing poso Rajab sedina oleh ngene, sing rong dina oleh ngene, telung dina oleh ngene, sedaya hadis e nek mboten dhaif ya maudhu. Ananging Pak, apa enak perintah kita ngake-ngake-ake ibadah teng bulan Rajab Pak? Enten apa mboten Pak? Enten apa mboten Pak? Enten. Soale napa? Enek rajulun minal bahilah. Enek wong saking negeri Bahilah Pak niku sowan teng ngene Gusti Allah. Sowan teng ngene. Sowan teng ngene Kanjeng Nabi. Ya wis mulai ngantuk Pak. Sowan teng ngene Gusti Allah. Sowan teng ngene Kanjeng Nabi. Wong niku pingin poso terus Pak sampai awal ini pun apa tak kurung. Terus kalih Nabi diwai solusi sum asyura al kurung, awakmu poso bulan-bulan haram. Tapi maksudnya apa bulan-bulan haram mandir dino Pak? Oleh sebab niku nalika majelis tarjih memberikan fatwa Pak tentang fatwa puasa Rajab. Teng masyarakat enek keyakinan pilih poso Rajab niku kedah dilakoni enek mau sing 10 dino, enek 7 dino, enek sampai pinten mau 15 dino. Nari majelis tadi dijawab, nak fadilah khusus tentang puasa Rajab niku hadis e nek mboten apa? Nek mboten dhaif ya mau dhu. Nek mboten lemah ya pal su. Oleh sebab niku hadis dhaif to palsu niku mboten saged didamel landasan di dalam beramal. Mboten saged napa? Didamel landasan dalam
beramal. Soalnya nak mungguin Muhammadiyah, Pak. Nalika Muhammadiyah mendefinisikan mawadin, apa sing disebut agama. Terus sing Muhammadiyah sing disebut agama niku napa? Ma anzalallahu fil Qur'an. Sing disebut agama niku dasare sing pertama Al-Qur'an wa ma ja'at bihi as-sunnatu as-sahihah. Terus agama niku dasar keduane napa? Sunnah sahihah. Maksudnya sunnah maqbulah, sunnah sing saged diterima. Niku namung napa? Hadis sahih lan hadis hasan. Nah hadis dhaif mboten saged. Dan hadis-hadis yang bicara tentang apa mau fadilah poso rajab niku hadis ya dhaif lan maudhu, berarti mboten saged didamel apa hujah to dasar. Anane apa enek perintah secara umum, Pak, supados kita ngamalno atau ngake-ngake amalan teng bulan rajab? Jawabane enek. Oleh sebab niku nak jenengan badhe nglampahi poso teng bulan rajab, Pak, jenengan poso napa sing jenengan lakoni? Poso sing enek landasane saking sunah makbulah atau sunah sahihah. Jenengan sakit ngelampai nomor setunggal poso Dawud. Niku nak sakit nggih. Poso Dawud niku napa? Ayyasuma yauman wa yuftiru yauman. Wong niku sedina poso sedina muka. Kuat napa mboten? Nah, kuat, Pak. Nak biasa. Nek gak biasa ya lemes. Nah, poso Dawud angel. Poso Dawud niku lho poso sing dilakoni kali Nabi Dawud. Nabi Dawud niku dhek biyen posone sedina poso sedina buka. Tapi Nabi Dawud niku digambar nabi sing kekerawae betot, Pak. Kuat, tukang perang. Sampai baju perang niku kan sing damel sinten? Nabi Dawud. Makanya mau nak kuat itu ibadah semakin abot. Makanya poso Dawud sedina poso sedina moka. Lan sholat mulai sholat bengi ini kok nggih sholat teda wut. Jadi nak wong kuat itu bengi ya kudu melek. Makanya nak wong Jawa wong sing nama, Pak, sing nama tirakat ya melek weh. Tapi awak entek ya, Pak. Golek impen, Pak. Niku poso Dawud. Nek mboten sakit poso Dawud, jenengan nglampahi poso dina Kamis lan dina Senin. To siamu yaumil khamis wal itsnin. Berarti Senin Kamis poso. Poso Senin lan Kamis, apa enek dasare, Pak? Wonten dawuh Rasulullah, tu'radu a'malul ibad yauma al-khamisi wal-ithnan. Amalane piro-piro kawula niku dilaporno tengene Gusti Allah dina napa? Senin lan Kamis. Nalika amalane kawula niku dilaporno tengene Gusti Allah, niki sing luwih apik kawulane Gusti Allah niku nglakoni barang apik to barang elek, Pak? Barang apik. Makanya Rasulullah dawuh napa fa'uhibbu mongko demen sapa ingsun ayu rodo amali ayu rodo engen to dilaporno apa amali amalku wa ana shaimun. Terus Rasulullah, aku iki seneng nak amalku iki dilaporno tengene Gusti Allah, aku niki nglakoni poso. Berarti amal niku dilaporno tengene Gusti Allah saben apa, Pak? Senin lan Kemis. Maksudnya itu seperti, Pak, sebagian ulama, Pak, nafsiri maksudnya Senin dan Kemis berarti apa, Pak? Nah, amal niku dilapor dino Kemis, Pak, berarti Selasa, Rebu, Kemis niki terus dilaporno. Terus nak Senin berarti apa, Pak? Amal dino Jumat, terus apa, Pak? Dino Setu, terus dino Ngam. Niki Senin di storno atau dilapor, no maksudnya kata seminggu, Pak. Saya ketemu mami ya, ah niku. Dan terus kanjeng Nabi napa? Fa'uhibbu ayu rodo amali wa nasoimun. Aku iki demen amalku iki di storno dengan sanad Gusti Allah lan aku dalam keadaan apa, Pak?
poso. Niku keng nopo kita dianjurno nglakoni poso Senin lan Kamis. Utawi poso Senin, Pak. Saat niki, Pak, nek ditakoki jenengan, poso Senin Kamis sing luwe apik poso Senin itu Kamis, Pak. Karo-karone apik, Pak. Tapi barang apik kan kena ditimbang. Wong jenengan sholat ijen ya apik, Pak. Tapi nek jamaah luwe apik, tapi sing elek gak salat ngene. Artosipun nglakoni sholat niku apik meskipun jenengan iki jen, tapi nek jenengan sak jamaah berarti sholatnya luwe apik 70 derajat ya, Pak. Niku senajan 70 derajat niku mboten hitungan matematika, Pak. Kok 70 derajat ya kok gak 100 derajat wae. Kakek lho. Ya maksudnya 70 derajat itu dudono ganjarane gede. Tapi mboten usah jenengan pahami niki hitungan matematika. Sing penting dudono nek salat jamaah ganjarane gede. Lah sakniki nek jenengan ditakoki poso Senin lan poso Kamis niku sing luwe apik sing pundi, Pak? Senene atau Kamis, Pak? Senen. Senen kenging napa, Bu? Nah niku. Poso Senin niku luwih apik timbang poso Kamis. Kenging napa? Soale dina kelairane Kanjeng Nabi. Nah nika Nabi Muhammad suila an shaumil itsnin. Nalika Kanjeng Nabi Muhammad ditakoki kenging napa nglakoni poso dina Senin. Rasulullah dawuh napa? Zalika yaumun wulidtu fi. Dina Senin iku dina aku di lairno. Berarti Nabi masoni dina Senin, mergo dina Senin dina ulang tahun to tirone Kanjeng Nabi. Anange jenengan disunanan napa mboten, Pak? Masani dina tirone jenengan. Boten, berarti nak jenengan ulang tahun mboten usah ditironi, mboten usah dipasani nggih. Pasani dina Senin niku napa? Jenengan mengulang tahuni kelahirane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kan menungso sing paling mulya. Kan luwe apik ngrayakno dina kelahirane Kanjeng Nabi timbang ngrayakno dina kita. Kita niki mboten enak nilai ini, Pak, dibanding Kanjeng Nabi. Sing nomor kalih Nabi jelasake dalika yaumun wulidtu fi. Nalika Nabi niku poso dina Senin mergo napa? Rasa syukur teng dina kelairane, terus dadi syariat-syariat niki dadi syariate umate. Berarti ana hikmah ya, Pak, mboten sekedar napa-napa. Poso hikmah napa? Supados umat Kanjeng Nabi saged nglakoni ibadah sunah sing wonten teng dina Senin kelawan napa-napa poso. Dzalika yaumun wulidtu fi wa unzila alayya. Terus sing Kanjeng Nabi dina Senin aku dilairno lan dina Senin aku diwahi wahyu. Nah, berarti kesimpulannya poso Senin lan Kamis luwe apik napa? Senin. Terus Kamis. Tapi niki sami-sami apik lho, Pak. Niki ulama kan napa mengkaji kira-kira sing luwe apik sing pundi kan. Tapi sedoyo nggih apik niku. Terus nak jenengan boten saged nglakoni poso Senin lan Kamis, jenengan nglakoni poso napa, Pak? Ayyamul Bid, dino-dino putih. Maksudnya dino-dino putih niku napa, Pak? Dino-dino padang sing bulan niku napa, Pak? Bulan niku bersinar terang, berarti tanggal pinten? 13, 14, 15. Nah, nak mendung, Pak? Jenengan derek tanggalan, Pak, enek hisape ya. Derek napa? Tanggalan. Senajan bulannya mboten ketok ya tetep poso. Aku mengki ru'yatul hilal kadang ya mendung ya, Pak. Ru'yatul hilal pas pe mlebu poso ora sidur Ramadan.
Nanti jenengan derek apa hisab to tang tanggalan nek mendung ngene iki. Terus Abu Dzar Al-Ghifari amarona Rasulullah SAW an nasuma ayyamal bidh fi kulli syahrin. Terus Abu Dzar Al-Ghifari Rasulullah niku tau merintah para sahabat supados napa? Nglakoni poso dina-dina putih atau dina-dina padang sing bulan niku ketok tanggal 13 14 15 pikul syahrin ing dalam saben-saben bulan. Karena kasiami dari jerene Abu Dzar nak jenengan nglakoni poso ayamul bid tanggal 13 14 15 niku saben-saben bulan jenengan koyok poso setahun. Lha kok iso, Pak? Teng Islam kaidahe mau wal hasanatu bi asri amthalia. Jenenge barang apik mesti ditikelno 10 kali lipatan. Dan nak telu ping pinten, Pak? Berarti ping 12 pinten, Pak? Hah? 36 ping 10, Pak. 360. Tapi masalahe, Pak, jenengan ngitung wis bener. Masalahe dos pundi nawulan Dzulhijjah? Dzulhijjah niku sasi besar, Pak. Jenengan saged poso tanggal 13, Pak. Saged napa mboten, Pak? Ing napa, Pak? Oh, itu saged. Eh? Hari Tasyrik, hari Tasyrik niku kan tanggal 11, 12, 13. Lah mau poso bid niku diawali tanggal 13. Lah piye, Pak? Piye niku? Kan jenengan tanggal 13 mboten saged. Mergo cek kelbu ayam Tasyrik. Terus piye nak ping nglakoni ayamul bid, Pak? Berarti ngawiti ini tanggal 14 terus 15. Sebagian ulama, Pak, enek sing duweni pendapat mergo mok luruk digenepi tanggal 16. Tapi jere Imam Bulkini ya berarti sing 16 gak enek hadise ya gugur. Berarti mau 14 kali 15. Nanti niki ijtihad, Pak. Atusipun artosipun pendapat 16 niku kan cuma menggunakan apa, Pak? Taklil, analisa. Misalnya jenengan isone 14 15 ya mboten napa. Napa? Dan niku. Niku tentang poso-poso sing disunatno. Berarti nek jenengan pengen nguripno to napa? Menghidupkan wulan Rajab kelawan amalan-amalan saged napa nglakoni po. So, mumpung napa bulan Rajab. Niki dawuh Fathul Muin, Mak. Dawuh sinten Fathul Muin supaya jenengan ngertos bulan napa sing apik kita nglakoni poso. Teng mriku didhawuhake afdhalus syuhur utawi seutama-utamane pira-pira bulan li saum kanggo poso ba'da Ramadan ing dalem sawise bulan Ramadan. Jadi nak bulan Ramadan jelas, Pak. Bulan sing paling apik didamel poso. Nak jenengan boten poso malah dosa niku. Nggih, niki terakhir, Pak. Asyhurul haram bulan-bulan haram. Berarti bulan haram mau enek, Pak. Pak. Wa afdaluha al-muharram. Tapi bulan haram niku sing paling apik inggih menika bulan Muharram, Pak. Kanggo poso. Wulan Muharram kan enek napa poso? Dina napa, Pak? Tasu'a, terus napa? Asyura. Enek sing muni 13 bareng. Tapi nek ning Muhammadiyah Tasu'a kalih Asyura. Utawa saged tanggal 1 sampai seterusnya, Pak. Maksud tak sampai 10 niku. Summa Rajab, terus bulan Rajab, berarti Rajab niku sak badane napa? Muharram. Tsummal Hijjah, terus Dzul Hijjah enek poso, Pak. Poso napa, Pak? Yaum Arafah. Tsummal Qa'dah, maksudnya Dzul Qa'dah. Tsumma Syahrus Sa'ban, terus napa bulan Sya'ban.
Ben, ingin dudono pilih bulan Rajab niku tetap nama mulyo mergo salah setunggal niku nama bulan-bulan haram. Sing terusnya ulama nak bulan haram diurut, sing paling mulyo nama pak Muharram terus Rajab, baru Dzulhijjah terus Dzulqa'dah. Mungkin cekap nih, wonten pertanyaan nama langsung ditutup mawon. Tutup nggih? Nggih, kita tutup kelawan wasan hamdalah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.